أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minal nutfati saking mani. Woto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa wa taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani utawa sperma wal bedot talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi, oleh urip binabati lan anane tanduran, ba'da mautiha sause keringe utawa matine arep. Ayya basiha ta yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika ay wakal qudra ala ikhrat, wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati, mati saka urip. Ay ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sausi itu khrajuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bibina iklan kabangun lawan dibina ana lil fa'il maring fa'il. Wa kadza dikata khrujun wal maf'ul lan din mabnina maf'ul wa kadza dikano tukhraju. Itu sami-sami qiraah. Wa min ayati lan setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turab. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala. Rupane an khalaq. Utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum. An khalaqakum khalaqa aslakum. Tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basyarun iku dadi manusa, min gamin saking getah, walahmin lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Antasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Mengki kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok minu tofu rijali saking manine pira-pira lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa taala benakum antarané sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh ilmu mazkuri dikse barang kang disebut kabeh la ayat nyektene dadi ayat di kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalam ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sanging tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh. Ai lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam.
Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh ana sing min bayatin ya iku putih wasawatin lan ireng wa ghiribalan bayatan sawat. Tawa antum halite sira kabeh ku aula jurujulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat den yektine pira-pira ayat dalalatin kang nunjukna ala kudrati ta'ala tegese nunjukna kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroina wa lam napa lil alimin sami-sami qiraah. Lil alimin kalian lil alamin. Manane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal. Wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah Ta'ala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem wektu bengi wa nahari lan ing dalem wektu rino. Kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah. Kowe karep turullah nak Allah ora kersane ora iso rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wa hukum lan oleh golek sira kabeh bin nahari ing dalem wektu rino kowe golek min fadlihi anugerah Allah. Tasarruf hukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf ku manane napa? Gonta-ganti aktivitas itu jenenge tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Mulane diarani ilmu saraf mergo wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah manane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarruf hukum tegese napa? Menurut kuno manane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh kita labil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya kira dadi lan kersane Allah. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh ayat nek kene dadi ayat kaum ing kedhi kaum ya sono kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin lan krungu sing gelem angen-angen wa iktibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah pengin sira kabeh. Iro atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa. Sangka kata aro yuri iroan iki terus di masdarno dadi mubtada muakhir. Utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat. Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir, misale lil musafiri kedung sing lunga minaswai kisah boro-boro bledek. Tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan, misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing ning omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan. Wa yunazzilulan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu fayu fi mongko iso nguripno sapa Allah bi lan ma'al ardo ing bumi. Kada mau dia sause matine arat ayub siha atau yakasia tekse sause garinge arat. Di antam buta gambar arat yang tokol apa arat. Tapi dalika satemene tetep ing dalem kono-kono kabeh mazkuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning kene dadi ayat di kaum men kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqilun kang dene akal sapa kaum ya terbaru tekse kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terangno iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kalau terangkan masalah lisanul Arabi, lisanul Arabi terus nomor kali kalau terangkan menyangkut tahmilul lafzi yang gone lapat-lapat maknawi. Ya, terus ketika para ulama tafsir, ketika para ulama tafsir niku taruhan pertama lapat niku hakikat. Hakikat itu ya hakikat. Misalnya urip itu ya ambekan. Urip niku ambekan. Mati itu mandek ambekan. Kita takoki misalnya tarifnya mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho. Ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus salah mati-mati ku nah cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo itu berhenti. Kemudian agama ini kalau tenan agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini itu misalnya begini, sampai saya tanya orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa?
Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita. Ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka aniruh oleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kalau aturaken. Sebab niku ya ora mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Anggap duit penting, pangkat penting, itu kenal sampean penting. Urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Dia mau latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara ini mau latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu benar. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah gawe ringan, malah ape cuma orang mati ya. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi nopo perilaku nopo perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe ya jadi Nabi. Nak kelakuan ape aku muji pangeran, nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno. Mane ndak bekem terus no ae. Selain itu bakat ya ono sing jalukno nopo? Sepuro. Lah prop sakjane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Seperti dulu malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh nopo? Atakoh kubro mana cara sing diwaca nopo kuping ngaki. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Beda. Nah cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki beda. Beneran mlebu neraka apa bukan mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida, berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Tidak, nah kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampai aja darani bid'ah. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti beli ngoron gegemi. Nah saya anaknya jagungnya dihitung sitok-sitok. Nah saya mau lihat perahu yes. Kalau bela-bela diundang ratau teko, karena itu mau kita orang meyakinkan perahu di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal,
berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para Nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen, hubung Nabi dan saudaranya hasud, ya punya sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mereka jadi beda madhab, jadi ulama ya lucu. Ngomong Nabi Muhammad, kenapa orang ketemu Nabi Nuh jadi beda madhab? Ya nggak perlu. Karena Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik, didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nak orang fasik didongakno disepuh. Sepuro, dukung beda madhab, maslahatnya ora ketemu dari ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritanya. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing wis malah ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam. Padahal melewati Ibrahim itu, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat zakat ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa sholat zakat? Umatku yang bener, orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad, Muhammad itu Nabi yang meskipun Abdul Khalqi, tapi kan junior, ya bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, itu umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat itu, karena punya akhlaknya. Cara Nabi ini kue, umatku cukup padat no. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan, umatku era kuat apa meneh? Umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulanya kalau senang kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya keterakaat rakuan. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina saya rakaat. Kalau kita nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan aku ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi yang mau tahu tok aja terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 33. Iku nak sing waras bunyi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro? 12. Kok 2 kok amate. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajudnya 12, witire sito, utawa tahajudnya 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan, 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sih. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar loh. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak trimo nggih semeneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu gitu. Berarti kan itulah rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis. Aku ya pengiran mayuki kaya Musa, saya nangis, gue nangis nak gue kok. Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue ono wali kutub ya, ben wali-wali dhewe dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen.
Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng ke gerutunya Nabi Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alamu data, pangeran gue sapal mbek gayane ini, jadi ya dibaro. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Iku siji syaratnya keyakin nanti kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih pangeran. Musa gak terimaan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabari, kaum Kan'ani ini jadi tiang-tiang Budi. Kalau nantrang lagi kurang iso, pokoknya bangsa Palestina. Tapi caranya Palestina bukan Ari ini, pokoknya kan Ari ini. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang dari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, sowan neng Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan imiqati. 70 orang pilihan, ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok, sebab piye umat piye, pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan minalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk kaya nabi, ora level ya njaluk ora pangeran. Terus akhirnya sambar berdet mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mati ini terus saksi sinten? Seputi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi. Tapi pangeran seneng wong kekasih, wis bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Engko kliru-kliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno kok pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki. Kena napa jenengan kok wali, padahal nak salat kok guri kok jopo jadi. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh. Baru kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Tapi aja nonton iki ilmu kok. Ora terus kowe muni sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat ya ngomong. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Lan kok nak salat go guri ya ana ilmune. Mergo nak kok ngarep imame drek faktor iku. Jadi yo ono wali mergo salat kok guri. Inni astahsi minallah iki wis dhewe pangeran. Nah aku sing atadan nasubidun aku urung bersih kok salat kok. Nah. Mane wong ngaji yo bolak-balik aja ngomong ngaji. Afdol paling apik sop awal. Terus maksa sop awal maksa guri. Iku yo ilmu. Mbok guri ku yo ilmu. Sing ora ono ilmune iku ora jamaah, iku ora ono ilmu. Iku ora ono apa? Blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karo-karuan, cara kita anut ya ora karo-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha. Soale iki sedurunge Rabbi law sita ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora wong andalan. Nek nisan pateni iki kula nisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Atuh biku nabi ma fa'ala sufaha min.
Karo di wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno ra ampun wong goblok wae. Lah iku sing takno, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ono wong ngomong pakpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku nonton rusak panjenengan nak ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman iki yang niku sok pinter. Kok pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane ya mok 5, 45. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lah cek usul kon nyudone. Wah itu cara kesampaian jos nang. Dadi sekarang 5. Kan patang kan 50. Mari musuh mari matematika beda tak. 50 dikurangi 5 ping 9 karek berapa? Lah yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5. Kok kata Mustafa. 50 disudah 55 ping 9 karek berapa? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pengiran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa matur nah itu cek pengiran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat mak. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh iku isi isin karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Enggak. Lah iku sing kula lah usul niku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi dugano ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora malih. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik hitung dinani mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Baz sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa fu'an. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen, nak malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, mergo zaman Indonesia seneng rokok. Rokok wis kaleng cung, terus dirembuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot ikut jare bae wis mulai. Lah itu ya. Lah kalau itu gak diwo bid'ah Kang iku ngawur tenan. Daerah-daerah tertentu nggih ke atas ngoten niku. Lah nek senengane dhuwit yo dikai dhuwit. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri robbi. Itu kan jelimet. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, yang disebut kulir ruhu min amri.
Amr itu susah dipahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr, fisik. Nah caranya memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek riwayah paham aja paksa. Paham. Caranya piye yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk wae anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditegir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowa cara Allah tidak masalah, asal satu solihah bagi Allah kan tidak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu itu gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang no syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kini akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol iki. Nek mati kue ngerti. Kue saiki nganggap sujud ora penting. Ini koyo notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Ana ngandani nek wis saniki jero ngandani wis dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit, ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran lako tukun tafi ghaflatin min hada fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna angka ghita'aka. Tutup bodohmu tak ilang jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampean pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak sakit susu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau tak lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunal jahim. Pas pinter, pas wae mlebu rokok, itu perkara. Disebut alhaakumut takasur hatta zurkumul. Kalla saufa ta'lamun, semua kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas atau rabunal pas kowe dibuka pangeran duwe iki lho hakikate uripem didelok sujud temu sithik boleh duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwa gongan sewengi maca tasbih mau ping 3 ketokno kabeh pangeran uang kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tahu kangen masjid kembali 1 juta lho kula nate ngekeki dhuwit masjid san ini duit kayak masjid aja, anggap aja kangen masjid. Aku kadang kangen konco tak biaya 1 juta, sekali-kali kangen masjid itu tak biaya. Wiling ini nggak. Lalu seneng umroh orang lagi duit, kangen nabi tak biaya lah 4 juta. Kadang kangen konco, kangen sing penting-penting. Mau naro reuni barang, itu santai kok reuni barang. Baca SMA. Itu sebenarnya ditakokno kabeh pangeran. Tapi kalau orang Arab jero-jero, senengannya kok gawe mafhum sing nggak terkendali. Tak menangkap kabar reskrim, nggak gawe viral sing nggak bener. Makanya hidup ini masalah. Justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya yang pangeran iki. Mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono. Nah, tapi rom iku sok fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Lan kula niku kadang yo kecewa tuh. Mulane masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, ditanya di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaat bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata ruqai'at, rakaat kecil, bukan rakaat.
semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucuk wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kan. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben damel isih mbek pangeran. Kuwatir kula pas latih roh nal. Aku kula pengaruh kula gak ada karo gaya-gaya nang mriki teng bojone kula, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi maksud men dielingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa, tak latih. Soal kula mulang yen wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik atau jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki kuwi goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter banget. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong, atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, sing ngecat, belum nyifati HP wis kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne mau muni. Sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak nerakan. Untung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api ane ra karuan ngono ku yo ape disapaati bae sing gendho-gendho ngono ku yo. Malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah wa bihamdi ada dakwah. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni ada dakwah. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Ya aku sakake kowe luar biasa asline. Mulane normale kula mlebu swarga ora delok. Tapi swarga iku fadhile pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saat tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasul yamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh. Menganggap bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah itu api. Ya bergawe di Barno, boleh bojo di Barno. Butuh koneksi penjabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia, ya pangeran ya di Barno. Nyatanya yo mati udarane terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu yang mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya. Tapi pangeran yang membarno. Tapi kesum benar yang akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia ngarwanin rokok sak itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mane kula suwun teng dunya ku ngiling-ngilingan kan kok pira kadare tau sungkem ning pangeran. Wis puh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat ini fa subhanahu wa ta'ala tunsuna wa khina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku. Wong sakniki ngene-ngene iki serapayu, Bang. Kiai kados kula niku serapayu. Terus mergo wong sakniki jabatan itu penting, uang itu penting ngene. Wong kafir wae ora duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit ku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyak lho iki, biasa mau. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lha terus kowe kiai kok ngomong, dhuwit ku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok ngono iku kembarane jake.
Tapi nak muni ngene, tahajud itu penting. Apa meneh usul be apa? Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba gawe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe. Kok kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting, lha wong fasik ora yo roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kira usah melok ngomong. Yo mok lakoni ngono wae. Tapi gue ora roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak provokasi wong anti seneng geman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki, copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, buat tafsir jalanan godik bisa. Terus ngomong duit ku penting. Keliru sih darah duit ora penting. Sing bantah wong ngambil sapa wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya cukup terus penting meneh zuhud. Matem ra salam temek malah loro. Wis pokoke meneng ae, sementing pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken pokoke sakniki niku ngerti, jemben niku urip. Yen ada ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben kok Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ritoaka fa basorukal yauma. Ada kata ulama sing seneng mati, ya dianggap mati ku menuju alam hakikat. Lane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid edon nangis, dene metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih ya malah ditangisi, murid kok goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah kok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya. Mulane darani tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal ora apa-apa. Nak raga kok ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati yo ana ilmune, sing wani mati yo ana ilmu. Kok kaya kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, kowe mati pokoknya. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kalau berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin. Itu doa Rasulullah masyhur. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama ono bajingan begudal mati. Saya iki mayit iki. Wonge meneng kabeh. Saya iki meneng. Ayo muni saya. Nggih, Pak, saya, Pak. Bareng dongger pun saya apa? Jare kiai ini yo saya. Baru kae mati sira zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek marung alim-alim nek mati fase kelas saya iki. Iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli sarin, akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kalau jenengan ngaji kula, anggap aja sama ngaji kula itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah untuk ngaji tawadhu. Kula ge tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Besok sampean mek aku lho sowan kula. Lho kula wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa. Cukup anjen ngaji anjen ra iso lho, suudon haram. Suudon niku. Jadi
Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kau bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur kata hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah itu di jam haram terus akur. Mulai kalau mulai begini Dzul Qa'dah panik ngamal nopo mawon sekolah lakoni masuk mulan. Sampai boleh kitab tentang Surabaya, mau boleh tentang Jogja. Terus pokoknya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang ngendikan Allah minha arba'atun nafahur. Terus wonten tiyang nu sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa pelana. Pelanane apa? Jaran. Gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Sampai Nabi Musa dicontoh. Cangkemmu pangeran dia duwe. Allah disalah Musa. Kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iki. Engkau wong iku nak wiridan ngene ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatu. Kalau engkau mau ini bilang nanti saya siap. Tidak wiridan. Nabi Musa dicoba. Kau taruh syariat di sat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang tersesat ya. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar pangeran ya kalau apa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lagi selalu amaya falu wahum nabo misalun Allah nggak akan ditanya tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nabo mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue tok ilmal yakin, pas kue wayahe roh. Mana naudzubillah napa? Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepengin ngalim saiki, kue nak kepengin roh kudus Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayate Allah oleh golek dhuwit ya ayate Allah kowe mau turu ya ayate lho turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja mohon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari itu tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dia Mu'tazilah. Dia orang percaya fahami ahli sunnah nak Allah itu sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg, pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh.
Suatu saat ono ulama rada kiai, dia anak ayu, mbok piye ceritane ditawa-tawakno mbok piye walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapak yo anak kiai kok. Bari zaman sari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takok. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, ya baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ini. Ya ora iso lho, jare iso. Apa deh, jadi dia ahli sunnah gara-gara dia cuma gamen. Jadi ya orang tobat berurusan seks yo. Semenjak itu zaman Sari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk tasyaf. Nggak tahu ya rodo Mu'tazilah, ya rodo ahli sunnah. Itu ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged, ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ora iso barang. Masya Allah. Lainnya bolak-balik untuk bari bergawang ayu, kamu ngelak nobat nomong wangel. Jadi wong ayu cek mandi ini. Lah udah pacarnya kandani kiai sopo ora ngantel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Bos. Rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang keadaan. Lane ayu ku ya kadang penting, nak ngajak apik lho ya. Nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati ini ku anggap mawon selain du iman kowe dingertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latara gunal. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Nek ngendikane Imam Ghazali, faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah kabeh Qur'an iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latara bundal. Mane rom kudu saiki. Paham ya, ngobar ngaji langsung salat rong rakaat. Pun ngertos Gusti. Ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar salat yang mending pun ngertos. Ngobar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Pokoknya anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan a'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate dunya niku sebuti niku Allahu alladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainakunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ono wong gede dadi wong cilik dadi wong gede, kira sugih kira macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran ku mok li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in qadir. Memang Allah itu zat sing wong kadang anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, kok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ra sida kiai jatuh. Kok sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Mok ben li ta'lamu anakku ala kulli syai'in. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya molak. Mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Ojo sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane alhaq mutakasir itu dibawa cawaca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamu ilmal yakin pas la tarawunnal. Kulo nak maca ayat iku ya nangis tenan. Lan kulo nak traweh saya itu digebut kadang kulo ya tersiksa. Kulo gumun mbek tiyang-tiyang ngimami maca ayat kok iso fase niku gumun. Nah kulo niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut bareng. Kulo seneng makmum perkara niku nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lan aku salat piyambak kan ndak mikir bareng apa.
Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai badha isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku pintu adzibrum fa innahum ibadu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badha isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng. Wis kowe sak ngarang. Iya bener. Kebet mendeng khatam. Doa hasil itu. Paham ya, jadi ini kalau terang, kena opo kok ayat wa min ayati ini carane pangeran nyelamat umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben gue kenal pangeran zaman ning dunia, sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara gondal, jahim pas kenal pas waya mlebu neraka. Mun kula terus nang. Wa min ayati lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardi lan termasuk ayat Allah yo ngadeki langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah di rodati itu lan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin lan tanpa sapa. Wis sing jelas tanpa sapa yang kita lihat. Mbok ono sakane ora pokoke cara dokir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah sapa yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Sumaida ta amangkono alikane manggil sapa wa taala kum ing sira kabeh jawatan lan sak panggilan minal ardi saking bumi. Di ayan fuha gambare anton yop sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke opo? Ya itu namanya apa? Trompet. Trompet kok trompet kemerdekaan lah orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong ya rasa seru kan trompet. Kalau nanti mau kitab Sarah Ikhya itu kitab Ithaf ini aku apik tenan kitab ini. Kalau nanti mau coba ngeten logikanya karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara soikha itu suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa hancur. Itu teorinya jari beliau itu. Beliau pernah gaya simulasi, kados gedung misalnya ditutup, ya kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngertos, misalnya gedung ditutup nganggo kaca, terus disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacanya kan saged apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh suara. Makanya pakai nopo? Pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono lama sih mikir nanti ngono. Ya mergo ora tau gaden BPKB lho. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin kowe umumnya kiai di bisnis, tapi tangan-tangan itu terus saya mikir ngaji ku sopo terus wedi tanggal barang kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Mulangnya terus piye wong kiai ini wedi apa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa. Ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Doa. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara. Karena suara itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara segitu. Mulanya itu sirinya kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala. Dia yang fuka gambar nonton niup sopo Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lilbasi krono terjadinya tangi songko minal kuburi sangi kubur. Lilbasi krono tangi minal kuburi sangi kubur. Idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh. Minha saking napa jenenge minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh.
Fakhrujukum mongko temu tu sira kabeh biasane kubur bidak waden lawan mau sak panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat ya Allah. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Engko nek roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu. Lumayan rom zaman yang biduan, kok kenangan jeneng dunia napa? Jeneng napa? Dadi sampeyan ati siksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman tentunya pun roh. Jadi ana bukti nak. Apa butuh kula sertifikat saniki nak rom. Wis sertifikat pangeran iki rom tenan nanti bener no pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja sombong. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae samawati kang gambro langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawa mulkan sami apane kerajaan ini sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang maliki yaumiddin berarti raja, ana sing maliki yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik menurut kabeh muti una sing nurut. Dan iki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat, buktine ora ben tuwa ya tuwa, ora ben mati. Ya mati. Mulane Allah ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut to ora pengiran? Nurut. Nah itu maksudnya kullun lahu qanitun fil hakikat. Apa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora pengen mati, ya mati. Ora pengen kena musibah ya kena musibah. Mane Allah dawuh napa kullul lahu qanit. Mane Allah nate duka ngendikan apa ikhtiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apa? Tak. Mane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa dawa wa alati tiap tahu kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa supaya itu mengkono balan sapa wa taala ku ing al khalqa kadha lagi sause enteke anas to sause matine anas to wa ti ada wa ti adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan ali ing atase Allah minagat iki dibanding ngawiti penciptaan piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhotobi menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking saptene balekno perkara iku ashalu luwih gampang lidahi tinimbang ngawiti syekh. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mengko tali albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inta wa mu wa ta'ala iku sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ngono iki yo nganggo lafat kun yo bar. Nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah, menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Mana napa bin nazar ilama indal mukho tobin min anna i'adata sai azharu minib tidak. Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-wasalu utawi sifat al-ala ingkang luhur. Fisamawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uti Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene pokoke roh mulai saiki ke falam annahu la ilaha illallah. Roh tenan mulai saiki. Bahwa Allah wa ala jizi tak semenangan fi mulkihi ing dalam kerajaan Allah al-hakimu dat bijak fi khalqi ing dalam penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi wa
wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi subhanallah wa bihamdihi adada